nenek anu biar kita terus aku telat. Rawo kok mbek rokok. Alhamdulillah. Untuk bolot teko siji. Oke. Gunane wangele samore iki. Oke. Padut ya. Saya tak salah masih bosku. Oke. Lanjut. Tapi suaranya kok cuma Lebu tepat. Tes. Wis cetok wingi cetok kok, Bang. Cetok. iki kita wis pirang wulan lagi suwe ra di. Iki sekarang yo piye kahanan luar kota kok Demak iki lho. Madu. Lahir kapan ketemu sampai samono. Nek iso ketemu kabeh. Wis kita kenal ke sedulur-sedulurku untuk pemain sing dinanti-nanti. Oke. Pemain dinteni filmnya ya. Ya, oke. Ini ya masih sibuk dengan hari besar. Persewanya masih ramai. Dia malamnya aja. Nanti kalau udah besar Ki juru habis. sound system Ya, kalau saya sound system juga servis elektronik. Kalau janda nggak bisa. tapi di belakang bisa. Jajal. Tonggo ora apa-apa. Penting guyon-guyonnya. Kenalkan ini namanya Pak Dilundung. Pak Dundung, ini Pak Sentot ya. Yes, karena dolanan iki ya ora wong siji loro ya ibarate wingi wis entuk wong. Tetep iki ya cara aku mbek Edi tetep jek pencarian bakat istilahnya iki ngono. Siap. Pencarian bakat. Oke. Lah nek iso kerja kok aku. Sesuk aku sesuk main kok. Main sesuk. Iso main. Main ning ndi iki? Aku sesuk main ning anu Dujati. Dadu Jati kok sore nembal ning MI. Nah sekarang kan setengah rito. Dujati ini. Iki sore matu jam-jaman karo Sound sistemnya main iki ya, berarti iso ya. main. Lah tapi kan kerjane Nah kerja sambil ngono. sambil. Oh iya. Kalau bisa masuk. Penting ki siap ya. Siap lo ya. Enak kalau pabrik banyak ya saya nggak bisa libur. Bapak men iki sono mbah-mbahane sono Pak Andut Tapi nek stu anu to biasane. Tahun omah rak stu. Aku itu paling ya nomor jam 3. Jam 3. jam 3 anu sore. Jam 3 sore. Iki aku mau jam 3. Ora misale ngono lho to. Isuk misale isuk to ora apa-apa. Ini bisa ngono ya. Minggu isuk ora apa-apa. Jadi- Minggu isuk ora apa aku minggu isuk kan ngene kene. Tapi ning kene rame minggu isuk. Tapi Ora iso awakmu nganu kok Ya sok rewang kok. Malah aku rewang ora kula setengah rito. Ora suarane lho, suarane kok kan. mlebu anu. Campur Mlebu suarane syutingan. Terus personile anyar nih sapa iki sing dinteni Iki nih? ya iya, iki mau aku ya bar anu iki. Mbah Mukibin iki mau. Kita iki oke kan iki. Jos mantap Mukibin. Cuman ya kuwi wonge di partner cara dene iki partner. Nah, Kaya- rak gelem dene rak gelem. Nah, kuwi dadi ki gantet ki anune partnere. Pak Kroji iki engko meh ditembusi karo Pak D Mukibin. Yo nak masalah waktu kan iki mau ya mangsane aku sibuk ngono. udah resone. Yo cuman ki piye karena pertama bahan iki cara ini kan ngerintis to. Iku dadine Lah cara pemain iki grup Mbah Pijet kabeh. Ya dadi profesine ya tukang pijet kabeh ya tukang nyembur. Tukang pejet ada, tukang sound juga ada. enggak main lagu-lagu oke. Kalau ada yang rewel bawa kesini ada. Pak Roji anu pijet ron. Pijet, Pak Kroji pijet. kabeh iki. Wen perang pijet. Mbak Satimen, Mbak Mukibin.
Wis jos kok tak apa. Personile pas ki zakat. Tapi nek Pak Roji ra gelem kok. Kamu kibin ra gelem. Ya ora apa golek nen, ya ora penting iki Sing engko papat. kancamu piye Mbak Min? Oh, gelem. Sing besir-besir ki lho. Mau mau pipin balik Pak Roji kan wis wong limo. Kalau misalnya ra gelem ki lho. Kan masalah mau kan saya 50-50 lho. Engko ngomong karo Bapak Kroji. Nah, lek Pak Roji ra gelem ki dene ra gelem. Malah wonge malah anu barang mau nyangkutke di bandot ya. Heeh. Sager. Ya ora apa kono cilik anu. Wonge ya ceplas-ceplos. Tapi kan carane ora pemain engko ono pemain inti, ono pemain cadangan tambahan lah ibaratnya ora cadangan. Corona iki nano cadangan selalu ya Ya ono carane Ngene lho, engko to utamane iki engko ben. nak kene wis meledak siji dong, mesti anu Pengen malah tenang. Tenan. Soalnya aku tak piye? melu mesti ngono. Carane wong ki dijak ki diarani kono jek isin nomor 1 jek diarani koyo cah cilik dolanan padahal memang golek penonton ki ya malah justru sing wong tuwa iso gelem dandani wedok, gelem dandani bocah kuwi sing marahi lucu nganu Wong Semarang iki lho ana sing ana sing wajine koyo sak padha nyidih ya Ron. Di anu syuting terus iki. Dadi ki Ucuk-ucuk pemerane ki lho. anu Tumpek iki malahan. pemerane ya kudune ya kuwi. Lah pek ki kaya sapa kuwi? Anu Dan lele murni dicak kene rokin ya dicak aturane. Setelane. alah mae. Mae melu sisan. Ini anu Ron. Bekas sama sing gawe TikTok terus ngene-ngene bareng kok. Ono pas kene. Ya. Joget-joget itu ngono kuwi. Pas aku nang isu-isu gitu. Wis tutup pakai mbak-mbake kok nganu joget-joget ngene-ngene Ron. tapi tak ono kabeh saiki do TikTok di omah. Epsom ya ra. Nah, Jadi koyo pede Ron. Wis tak tawani belum. Bendamin semangat kok. Masih urusane opo? Engko ya urusanku, iki golek anu sih. Jadi mau jadwalnya engko anu ya, lanjut ya Mas Bandi ya kita kayak grup anyar engko karo Mbak Sate men barang ini urung mlebu iki urung tak lebuke. tapi ya aku kirane iki kok kok ini aku tutup ingin aku. Lah aku yo aku main nemoni awakmu mek tak bel lah engko lah paling seminggu aku ngono. Lagi mau ketemu. Aku ngomong karo Adi, nek terus gelem-gelem kata iki. Permene mbek kowe pas anu bentos. Pos saka posisi awake entuk terus omongane yo kowe lancar. Ya sempo penting jak main sesuk sak belok. Bandot Lah iso-iso iso ta? melu kok ketemune bindot turu malahan niku. Wis main iso-iso. Ini Lah aku namaku ning Oh ning kono kubur bindot. iso edeng jam 5:30. setengah 6. Kena Malio ya. Bar ning kubur. Pura aku terus mancal rono. Oke. Iki jenenge bontos malah anu. Kan Ayo. asli bontos Asli. Asli. Lho malah penak asli Ayo. soalnya ki opo? Cara dene Kok nek kan misal mlaku malah wong ora bingung. keren malah. Ora bingung. Ngono yang dindi terkenali tos, ayo tos. Nah kene terkenal banget nanti warus. Ning waru ya. Ini kan tos jadi ora. Gareng dut. Wis oke Pep sing jandoke bontos ki anu. Gawe Arah anu trip pas oke oke. ki, gawe oke. Main lah. Ayo. Gawe oke ki Kowe bontos. dia ada kita tos ngene tos tos. Jadi garuk kayak mbek Ambon anu ora gelem mo. Lah wong iki ning Jogja. Ning Jogja wonge. Setahun ngarep wong engko tambah pemain. Jadi muga-muga engko ki soalnya pas gaduhan Pak Ji karo Pak Dim Kibin. Pokoke padha wong selo sing asli. Kata-kata berak boco berangan romono.
Belakoco. Ngenyawa kamu nggak Belakoco. Gimana? Lucu loh Belakoco. Ya, style saya.